Wis ndak masuk angin. Kuwi ayu, suaramu becik. Aku tak ngendika karo kowe. Injih, semono. Kandhap. Reneng kowe kuwi utusane Panembahan Senopati. Kewajibanmu anggonmu diutus dening Panembahan Senopati wis rampung. Lah saiki upama kowe ora perlu kondur, ora perlu bali ning Kraton Mataram. Saiki kowe nang kene wae. Kowe bakal tak jak mukti bareng ana ing Kraton Bejiun kene. Waduh. Pingah sanget manah kula. Nanging kula iso kleru. Anggenipun kula Sing tak eling-eling jengkel. menapa menika? Nindakake kewajiban. Nindakaken jejiban dereng rampung. Wis rampung ngono kok. Injih namung menika lengsaranipun Sekar Setaman menika rak kedah kula konduraken wonten Mataram. Oh, minangka kanggo bukti. Injih, kagem siram jamas Kanjeng Panembahan Senopati. Lho, iki sak sampunipun kula aturaken Sekar menika wonten Mataram, mangke kula wangsul malih wonten ing Medion. Dadi sing mentas wae kanggo mijiki ampeanku iki bakal diagem siram jamas Panembahan Senopati. Kasinggihan. Mbok ora sah bali wae piye to? Menawi kula lah injih kedah matur Kanjeng Panembahan Senopati langkung rumiyin. Oh, iya. Kula nyuwun izin langkung rumiyin, Iya, nyuwun iya. dipalila mangke dipun keperangaken menapa mboten menawi pun keperangaken kula sowan mriki mawon. Nek pancen kaya ngono karep tak parengake. Nek mengko nek wis rampung kowe ndang bali ning lapangan iki. Kula iki sowan mriki bareng karo Prajurit Rampura Senopati saking Mataram nuruk perang wonten Kadipaten Medion. Dadi wong Mataram pun kepang kalian para prajurit ing Mataram. Nek ngono kenapa Skrama aku iki mau digerekke kabeh prajurit pedhoke wong Mataram.
padha mlayu aja padha mundur. Siji loro telu papat ayo maju bareng babuh tandangi. Iya mengko dhisik kowe kuwi sapa? Tadi prajurit Mataram padha salang tunjang mungsuh senopati saka ing Medion. Kowe apa senopati? Aku senopati ning Medion Retna Dumilah. Oh, Mulayu prajurit Mataram sadurunge kowe gumlundung mustaka papan kene ngaku jenengmu sapa? iya. Kowe mau ngame-ame kepengin adu arep karo senopati saka ing Mataram. Aku penemban senopati saka ing Mataram. Oh, penemban senopati ing Mataram. Iya. Apa wis ora duwe prajurit kok ratune dhewe maju ning palas? Lah sing kudune takon kaya mengkono kuwi aku. Apa Purabaya wis kentekan prajurit dadi wanita diajokke ning pabaratan? Ora mergo kentekan prajurit. Nanging iki Rena Dumilah senopati ning Praja Madiun. Aku sing bakal maju ngadepi prajurit Mataram. Aja ming 1 2 3 4 10 20 ayo babuh tandangi. Iya ya sumbarmu kaya bisa mutungke besi gligen. Sampean ampun ngina jejering wanita. Senadyan aku wanita nanging uga bisa olah kridaning gegawat. Aku ora ngino. Aku ora ngino. Nanging aku malah ngalembono senopati saka ing Medion. Putri Retna Dumilah kang kawentar asma Putri Dumilah iki kowe. Kanjeng Penemban. Sak menika kula nyuwun. Praja Mataram kedah manungkul wonten ing Madiun. Ngono karepmu. Iya, manungkul ya manungkul ning rak kabeh iki bisa dirembug. Mboten saged kedah sak menika. Oh, kudu peperangan. Ya ora apa-apa. Dipun tatar kadegdayane monggo. Wanita ayu linuwe. Iya, adu arep ya adu arep ayo. Pono aku. Gandes masak so. Nganggep Rama Penemban Mas ku mungsuh nanging aku tetep ngajeni marang panjenengane. Aku kepingin Rama Rangga Jumena kepareng rawuh ning Mataram, paring pangestu nggonku ngesuwi para kawula ing Mataram. Nanging Rama Rangga Jumena kedah dados ratu ing tanah. Ular kambang mongso pancen kowe kepengin adu arep karo Penemban Senopati adep kono aku Jumila. Yeah.
sak temenane gegayuanku iku luhur. Aku kepingin mbalekake kajayan Demak Bintoro mudune Pajang kanthi sak mengko Praja Mataram kang dadi punjering peperintaning tanah Jawa. Kula sak menika sampun apesan sampun boten gadah daya menapa-menapa. Kanthi srana sliramu ndak boyong ana ing Mataram muga dadi piku kowe ing negara Mataram lan monggo Waji. Lepat nuwun sih piyasa dalem Kanjeng Panembahan. Inggih, Kepeksa kula sowan wonten ngersa dalem. inggih. Sarening peperangan antawisipun Medion kaliyan Mataram sampun rampung. Lan Kadipaten Medion sakmangke sampun kumplang. Prayoginipun nggih sumangga inggih kula dherekaken kondur dhateng Mataram manggen Panembahan. Wajuru, Iji. menapa dawuh panjenengan sampun kula tindakaken? Lan mugi-mugi kemawon kanthi diajeng Retna Dumilah inggih putri Dumilah kula boyong wonten ing Mataram. Iji. Saged kangge srana raketing kekadangan antawisipun Mataram lan Medion. Mimbuhi ayem tentrem wewengkon ing sakrat tanah Jawi kalebet wewengkon wonten ing Gandhik mriki. Kasinggihan Kanjeng Panembahan. Dumilah, Kula Kanjeng Panembahan. ayo sliramu ndak boyong kondur ana ing Mataram. Injene kula nyuwun Kanjeng. Iya. Tiyang sepuh kula pun dipun tindak. Ya ora Pak. Ya diasta. Pak Nerikan. Cekap semanten Sutarjana Bedoyo pagelaran Ketoprak Mataram RRI Ngayu Jakarta kanthi lampan Tundung Madiun Warok Jogorogo. Mugi pagelaran menika saestu saged damel renaning penggali ilmu sono sugeng pepisahan pinanggih malih tering pagelaran candhaipun.